Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, iki ceritane iki aku dijak Mbak Yul makan tepo ning Duren. Ya, itu bos. Mbak Yul bos. Mangan tepo bos ning Duren. Kembalikan dibayari Mbak ini lho sing bayari. Iya. Lah aku tepo. Aku tepo jangan, Pak Di. Terus ayo. Ya, oh minum ya wis minum. Enggak pakai minum. Minumnya es dawet hitam-hitam toh. Aku es teh. Aku sayur, Lek. Udah cekel kok. Piye to maksudku piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah kok. Iki kene rada padang raimu, rai peteng ngene kok. Dibet. Ora peteng. Kebar kon diwin. Piye? Kebar kon diwin. Ya kok mata bos. Kok. Sik to. Kok peteng sih? Ayo wes peteng. Sik, nggo kacamata nggo. Anjay. Ngekok. Iya, acarane apa? Carane mangan to seperti Aku ya biasa. ning Duren. Kayak suwe kan rata ajak mangan. Pirang dino rek? Ya ora ro kok. Ya kene seputer karet kok. Tapi nganu enggak? Iya. Apa jenenge? Kok ora dijak mangan-mangan iki ya apa iki ngono enggak? Yo ora ta kene kowe kene tetep ngaret to penggane yo. Tapi dalam hati. Hati biasa tuh ya. Aku ora garap ngono kuwi kok aku kok. Kebar mabuk to. Ngamul sapa bang mobil sapa. Ngomong ngamul lho. Matamu ketok, makane kacamata ni ae ora ketok. Ana belekan kok. Tapi ta Yuli maksud. Ini iki belekan Susah ning anu ya. Ning Iki Tik, sapa jenenge? batik ya. Ya. Sesuk Kayak kangen Mbak Tik ora? mau ke wangi kok nggawe Mbak Erna wae. Oh iya. Sore ya jam 4:30 ke jam 5. Nyapa? Ya ora ero nggone ati iki dulu. Ngono. Ini bos ya. Gitu, Bos. Ya iki pito. Mau kuret ning ndi to Yul? Koret ning Maya. Urung wayahe lah jam 3:30 kok mlayu to. Mesti piye to Yul? Pak? Coba luwih sithik mau ngerti-ngerti. Aku pengen omahe Tante. Omahe Tante sih. Apa sini? Nama Maya. Astagfirullah. Ijek ternyata ya. Maya wis kuret capan dulu kok. Mulai pengen mereka. Setia ya. Bener setia Yul ya. Walaupun kan laute wong kerja kan jam 4 to Yul. Gitu. Lagi setengah 4 wis kudu mlayu lho. Wes gak betah kayak Wis gue ora betah. Wes gak betah. Kangen apa ya aku ora ero kuret iki yo. Namanya juga kangen. Ya wajine wong kangen iki yo. Piye lah ya ora ngerti. Apa jenenge kandangku mbok apike kemana apa ya? Kuwi kan tanggane tak WA to. Ning manempret. Wis tak kirim yo. Manempret karo manuk grejul yo. Empret iki Budi. Gerejane. Oret to. Kok Ndang cemplung napa to? oh ndang ngono gak sangi manusia. Banyak mungkin ning ndi to. Banyak aku tak titipno Mas e. Dadi engko ngisar banyak dhuwur manuk. Ya, Ngono. tapi Aku wis teko Mas Dian aku. Apa jenenge? Nek tuku manuk ning ndi Mas Dian? Ngene Yul ya, masalah tuku manuk ya aja manuk acer. Manuk sing murah-murah ae. Murah ae aja maksudku ya aku kan cuma tak ngandani. Kuwi kok manuk murah kan sapa sing ngopeni. Ya Iya, ora. sing mangane gampang pokoknya. Sing ora ribet ngingonine Alah, mangane manuk- gampang. Gampang udah manuk datilan itu gampang ya. Kayak gedang loro kayak banyu ya wis to. Masa? Nek gak mana apa ya? Engko aku wis teko-teko Mas Dian aku. Mal parkir. Mbok. Kembangku nek sing nukupin Ya alhamdulillah. siji. Tapi aku pengen jajal sik ngirim kembang ning Jakarta nang mbakku. Maksudnya Ya,
apa jenenge tahan gak sih dikirim. Yo kan aku kan takut mengecewakan wong kan kayak kembangku sing dikirim saka Banyuwangi iku kan dadi kayu pin. Tek godhonge rontok resik kayak dadi kayu iku lho. Wes ngene Yul. Bangun Jakarta iki berapa hari to kene kono? Iya, makanya arep tak jajal mbakku tak kirimi Jajan kembang. gue sing tak tuku nggonku nggone kancaku lho, jajalan. Mah, ngene kuwi sakit. Aku wis tempat yo sing ndek iki ning Ngawi ngapain tuku ning gone kancamu. Sing dek iki ben kelah kelur mantai polur sayur terus. Cuma nah hiji pin. Mbak aku es akeh yo, Mbak. Belum esnya. Heeh, enggak manis. Nengok, apakah ada yang kangen Pipin? Bungkus tepo kecap 5. Bungkus tepo kecap 5. Ono lan melbu-melbunya apa to? Yang pinggir pada iso. Makan, Bro. Tepo kecap 5. Lagi bluso wis lali apa ya. Ora lali terakhir kono ngedoli kosok ngawur men. Dingin ning Topro ki enek acara apa? Maksudnya kan aku gak terus. Oh, lah kowe gak tekoni karena gak iya kowe gak mlebu grup soalnya ya, Pin. Gak mlebu grup, wong kemene enek WA kok sapa kan aku budal. Makanya kowe teko. Yo ora aruh to. Wis selesai ngene udah nggone SKC ya aku tetep anek acara apa aku gak ngerti. Nah, minta maaf gak bisa datang soalnya gak arti no. Ya sepurane bos ya ning nggone SKC kan aku enek sing Andani. Ning grup gak enak soalnya ya kowe ya. yo rene ning kota ning nggone SKC kan gak ero to enek acara apa gak ero. Lur, sepurane ya nggone dulur-dulure SKC ngono. Kok jenenge rene kabar kok. Ngabari sih. Cuma ning grup. Negeri aku gak main ning grup e. Iya. Belum SKC. Sepurane SKC. Rame pada lebih Pin. Piye? Rame ya. Ya alhamdulillah toh, nggone SKC rame yo. Yo alhamdulillah. Kan jenenge aku ora ro mane enek WA mbok boleh Pak Didi. Apa sore budal jam berapa budal terus diundang kok. Berarti Serono sapa ae? Rame. Tak gulu. Lalu Enggak. barangnya kalau gue gak ngomongi. Doyak menurun apa ya? Bu, dia mau doyak perain apa Pin? Begitu uangnya gak bakul uangnya. Kenapa? Iya Pak itu repot masalah bukan orang betul sih. Uang sini keluarga. Apa lagi bangun? Bangunnya kamar mandi kayak bos. Kayak prai, pakai prai studio. Prai ke gergodo. Tukangnya pika, parine didos. Akhirnya prai. Dia tukangnya apa? Pol. Tunggu dia diwil. Kan pari wae panen ngedos kan prai yo. Apaan ya? Ora panen kan ngomong pengen betul kamu jane iki. Oh, panen di wedhus ya? Iya. Ini kan ngomong iya, kamu kan. Tukangnya. Apa aku tuh rokok. Neng? Takkan. But, wis baro. Wes. Wes. Sore aku rono. Kita but jare munimu wis bar proyekmu. Lah ngono omongane ya wes to. Akhire rono tak delok to sore kae.
Nge-vlog kan ya kono. Kenapa yang vlog? Aku ngeplok kuwi kayak pas nopi budal ning Malang yo. Nanti bos aku kerja. Kerja ning ndi ning Malang bu karo Mas sapa karo. Mas Odi. Oh iya kare. Aku karo ning sapa. Karena aku kerja ning Malang. Tepo es dawet. Nah aku tepo sayur ambek pecel. Coba. Sayur tok iku. Wes dan tetap Wes ngono lur ya, wes vlog sore malam hari ini kita makan coba yuk. Wes assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.